Kotnya pinten Mas? Kot coba. Ayo, vokale. Kusumaning ati mangsa wiji kinanti memetri sajroning ati. Monggo Bapak, jeneng Pak, tepuk tangan. Dari kita. Lintang pancerana kantare Pak Rektor Ulindra. Monggo Pak. Monggo Pak katuran pinarak datang. Tepuk tangan. Hormat selalu untuk Bapak Rektor Ulindra. Mohon maaf Pak. Sampean iki Yubinka wis ngejak Pak Rektor Ulindra. Bintang wis ngejak Pak Rektor UPN. Genti sampean sawi. Biar kita ngejak iki tukang sote iki jan muga. Loh. Oh, tak tunggu tenan iki. Ya paling tidak biar adil.